Wong kepengen menang ya kudu gelem berkorban, Pak. Wong pengen menang napa? Wong pengen menang ya kudu berkorban. Korban tirakat. Ya berarti napa? Korban sing kudune nggo seneng-seneng nyepi dhisit. Korban sing kudune mangan-mangan enak ora lah lagi tirakat duwe keinginan wetenge dikosongi. Mulane siji men ngilmu rezeki niku barokah, siji aja gengsi takon, aja ndume-ndume kepinteran. Nomor loro sifat tawadhu, nomor telu lumo, duwe sifat lumba seneng dana wewe. Sing nomor papat gentur tirakate. Gentur tapane. Pak Harto dadi piyantun agung, Pak Karno dadi wong agung, sedaya sing ora duwe maune dadi wong duwe, dadi wong pangkat, dadi wong pentol, jos stop markotop, tidak lepas dari laku tirakat. Jenderal Sudirman, sapa wong ora kenal kali panjenengan Mbah Jenderal Sudirman, ya tirakate ora pain-pain lagi meriang-meriang dilakoni, nggih. Dilakoni berjuang. Enak-enak turun kepenak kok malah mangkat perang saking seneng tresnane karo Nusantara. Niku napa perjuangan. Lha nih jiwa kesantrian Mbah Dirman ya luar biasa. Pangeran Mangkubumi jiwa santri nih luar biasa. Pangeran Mangkunegoro sing mengawali konsep halal bihalal awal konsepnya ya jiwa nih santri nih luar biasa. Pangeran Mangkunegoro niku nek sing perang lirene nyatet Quran. Ngapalna Quran wis abot, lebih abot maning nulis Quran, nyatet Quran. Mulane Mas niki wonten Mbah Yai ngendika men diparingi ingatan tajem ora gampang kelalenan. Amalane napa Bu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridho ilah wa liridho ir-rasul wa li ijabatil mas'ulu ala hadihini wa li kulli niyatin salihah bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin imamil muttaqin sayyidil ghairi muhajjalin tahirin kamin fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsaratan biiznillah wallahu ma'as sabirin. Wa qala nabiyyu sallallahu alaihi wasallam man kanat lahu madlamatun li akhihi falyatakhalaluhu minhu al-yawm amma ba'd. Hadratul muhtaram wal mukarram para alim para kiai wonten Grumbul Cengal Pajerukan Kalibagor Banyumas ingkang tansah kula hormati keluarga besar wonten Musalla Al Hidayah, panjenenganipun Bapak Misno, panjenenganipun Mbah Kayim Tusman ingkang tansah kula hormati jajaran panitia lan keluarga besar RRC Republik Rakyat Cengal. Nggih. RRC Coko Cina Republik Rakyat Cengal ingkang tansah kula hormati Mas Sudimin lan sedaya keluarga besar grup Hadrah napa Mas Darul Mustafa yang saya banggakan, yang saya hormati. Lan ugi pemerintah desa wonten Pajerukan ngarsanipun Bapak Lurah Slamet ingkang tansah kula hormati Pak Surito, keluarga besar saking Polsek Kalibagor yang saya banggakan, Pak Kapolsek Bandar Damil yang anggotanya seluruhnya yang hadir yang saya banggakan, jajaran Babinsa Babin Kamtibmas lan sedaya Kanit Intel yang saya banggakan, yang saya hormati. Lan ugi lan sedaya para rawuh warga masyarakat Kalibagor khususipun wonten Pajerukan, khusus malih wonten RRC Republik Rakyat Cengal. Rahimakumullah. Allahumma mboten supiki keluarga besar Ranting Pajerukan Suriah Tanfidiyah Muslimat Fatayat KB Amsor Banser rekan-rekan kita Ibnu PPNU yang saya banggakan lan sedaya para rawuh insyaallah hadirin hadara muslimin muslimat muta'allimin muta'allimat ingkang insyaallah dipun rahmati lan diridani kali Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sarang-sarang Pak Bu kula dirikaken menukung puji ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala kanthi tahmid sesarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil
Dene salawat salam kita sanjungaken dumateng Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antutu syafaatipun milih dunya prapteng delahan benjang kanthi wasilah derek ngaji sorku ngaji ngisor widukuh ingkang dipun berkahi Allah. Allahumma hati-hati lo ketibanan lo betul. Alhamdulillah anu dibungkus mawon Pak. Tahu tumon nyong mangan nang dhuwur kayaknya niku ora tahu. Kopine mawon. Ngenyang sending Mas nggih. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu, acarane apa sih? Halal bihalal musola al hidayah Pajerukan Grumbul Cengel RT Kawen RW Kawan Kalibagor Banyumas. Banyumas nggih. Kalibagor Kecamatan Kecamatan Kalibagor, Kecamatan Banyumas termasuk anak desa Sudagaran nggih Mas. Kecamatan Banyumas. Si Panji. Leres. Ngapunten. Lare-lare Pajerukan sekitaripun, lare-lare Kalibagor sekitarnya. Hari ini wong niku sok seneng menyombongkan trah-trah leluhure. Hari ini mbuh kula pribadi termasuk orang ngerti, tapi hari ini wong niku sok seneng ngunggul-ngunggulna trah-trah leluhure, tapi mung mandeg banggak-banggak na leluhure tanpa dheweke kepengin tirakat dhewek ora gelem. Akhire kena diarani wong tuane hebat tapi tekan anak generasi pekok. Kenapa? Mung sekedar mendamba-dambakan membangga-banggakan jeneng leluhure. Laisal fata mayyaqulu kana abi walakinal fata mayyaqulu ha anada. Bocah-bocah Pajerukan sing top, sing josjis, sing top markotop. Dudu bocah sing mung mandeg banggak-banggak na jenenge mbae, jenenge bapake, jenenge buyute ke ponakane bupatine. Bupati Ketoprak. Ke putune jendrale, ke putune, ke anake dudu, tapi bocah sing top, sing hebat nang Pajerukan, sing dengan gagah mengatakan kelo aku, kelo nyong, dudu perkara sombong, tapi bisa mbuktekna orang mung sekedar ancik-ancik jenenge wong tua, bahkan jenenge wong tua kurnggo tameng. Contohnya kepriwe? Ana wong terobos lampu merah, ana wong nglawan arah, dicekel nang pak polisi, ditilang nang pak polisi, jeg bocah nglawan pak rekatoli bawane pimpinane pak ge anake dan anake. Akhirnya kesalahan bocah singgo tameng jenenge leluhure, singgo tameng jenenge wong tuane. Kita kembali kepada pendidikan agama, Bu. Oke, nang Pajerukan waktu mbah wong pangkat wong hebat top ya. Ngapunten, Mbah Ibnu Khaldun ulama Tunisia. Ngertos Tunisia, Mas? Tunisia niku Sokaraja Ngidul. Tunisia mandan ngulon sending Maroko nyabrang jenenge Spanyol. Ulama Tunisia lahiripun wafate teng Mesir, asmanipun Mbah Ibnu Khaldun, sejarawan. Beliau menukil kalimat wong mung membangga-banggakan jenenge leluhure paling banter, paling suwe. Generasi nek mung sekedar banggak na leluhur, generasi niku paling banter mung patang generasi. Kena diarane kayak gini siapa sing bisa nyekel keris kie pitung turunan ora bakal melarat, kaya 7 turunan monggo dilelang. Jerenek nyekel keris sugih pitung turunan malah nang dheweke dilelang. Letene dilelang butuh duit, mereka nyong turunan nomor 8. Dadi sugih mung mandek nang pitung
turunan. Pangapunten, saiki aja mung sekedar perkara pengusaha, sekedar perwong tuane sugi duwe banda merat-merat dunyane mblara. Wong sing keraton-keraton pun sing nyekel negara, nek putra turunane ora gelem ngulir budi pikiran piyambak, ora gelem tirakat dewek, mung mandeg generasi 3 nganti 4. Ora ngendel, mari kita buktikan. Generasi wis ora sadu-adotaken Majapahit kesuwen kadowen. Generasi Islam nopo Demak Bintoro, ratune sinten? Raden Patah. Sing nerusaken sinten? Pati Yunus. Genti sinten? Sultan Trenggono. Tergenti sinten? Pangeran Sunan Prawoto. Mandeg bubar. Generasi mung 4. Anane mung putu-putu pada geger-gegeran. Haryo Penangsang pengen ngerebut tahta. Bubar Demak bubar. Pindah pundi? Jipang. Mung sedela tok esi kecakel nang Haryo Penangsang. Bubar genti pundi? Pajang niku wis ana medhek kabupaten jenenge Banyumas. Jadi ngapunten, lahir Ngayogyakarta itu kan setelah Pajang pecah dadine nopo? Mataram Islam tekan Surakarta tahun 1755 perjanjian Giyanti, lahir Yogyakarta 1755. Wis berjalan bupati nomor 9 Banyumas. Sinten asmane? Asmanipun Panji Ganda Kusuma Yuda Negara 3, dadi patih Yogyakarta, gelare patih Danurejo setunggal. Yuda Negara 3 kagungan bapak asmanipun Yuda Negara kalih yang mendirikan pendopo si Panji. Mung pejahipun sedanipun teng pendopo sing dibangun gara-gara nopo? Gara-gara mbiyen Raden Jaka Kaiman duwe ular-ular kon aja bangun pendapa rupane Balai Malang, malah piyambake Yuda Negara kalih bangun Balai Malang. Niki umang ngadep pundi? Ngidul. Lah nek umang ngadep ngidul bangun pendopo ngarep ya didep nang ngidul, aja didep nang ngetan utawa ning ngulon. Kuwi diarani Balai Malang. Mergane trae wong Banyumas. Dening Mas Ulin Bas Banyumas apa Rika wong Banyumas? Nyoya Banyumas, Pak. Cilacap kuwi anake Banyumas. Dibagi papat, adipati mrapat, rupane Banyumas endrok, napa malih Banjarnegara, napa malih Purbalingga, napa malih Cilacap. Dadi kula karo wong Banyumas ya kaya iki banget. Sungkem banget kula karo wong Banyumas. Iya, ndelala siji nomor 2 bapane kula Rawalo Banyumas sisan. Dadi karo Banyumas kaya niki kula. Ya. Nggih ndarani sih. Dadi kula yo melu Banyumas. Trai Banyumas. Ya wong Banyumas sing Cilacap nembe wingi luwih suwe Banyumas. Dilalan niku, Pak. Pati Yogyakarta pertama gelare Danurejo setunggal. Paune Banyumas Bupati Banyumas nomor 9, Yogyakarta nembe lahir tapi Banyumas ngadeg gagah meger. Bupati nomor 9 asmanipun Yuda Negara 3. Mulane karena piyambakipun diparing asma Panji Ganda Kusuma, bapak bangun pendopo diarani pendopo si Panji. Dipindah Purwokerto Soka Negara gara-gara apa? Daerah mriku banjir bae. Banjir gede. Termasuk ini gula engging ini gula ini kembian nek ora ana Bendung Gerak Serayu sprene banjir, Pak. Kuwi kelakon cara unenone wong Banyumas kepriwe ana betik mangan manggar. Betik mangan manggar maksudnya napa? Banjire dore sekelapa. Mulane diarani betik mangan manggar. Banjir nek ora ana napa? Bendung Gerak Serayu. Mulane kula nggih matur nuwun karo Pak Soeharto. Jadi Pak Soeharto niku putrane wong biasa, Pak. Dadi kados kula mas-mas aja nganti pesimis. Lah nyung udu anake wong sugih, udu anake wong pangkat. Nanti dulu. Nahnu qasamna bainahum ma'isyatan fil hayatid dunya. Setiap derajat tanggal wis ana takerane mung kari menungsane pada mudeng gayuh apa ora. Sing duwe sugih pangeran, sing duwe pangkat pangeran. Pak Harto njakel Indonesia bubare keraton Yogyakarta keraton. Maune keraton sedadi daerah istimewa termasuk Surakarta Wang Pakubuwono bubare kaya niku
semuanya di bawah nopo Indonesia. Sing nyekel paling suwe sinten? Pak Soeharto. Soeharto niku ngapunten, Pak Harto niku wong biasa. Maksudnya wong biasa niku dudu trah ningrat. Sing trah ningrat niku ibune Butin niku lho. Butin nggih, ibu-ibu apal sangat kali Butin nggih. Butin Soeharto niku keturunan Mangkunegara 3, buyute Mangkunegara 3. Dadi wajah wong ningrat memang beda. Wajah darah biru karo darah rendah niku kados kaya penginyongan kan darah rendah, wis lagi rendah-rendah mangane welok karo timun. Terus tambah rendah maning, Pak. Lah lagi rendah-rendah panganane welok karo timun tambah rendah maning. Masyaallah. Nggih, tapi ngapunten, Pak Harto membuktikan wong ora duwe dadi wong pangkat. Wong ora duwe dadi wong hebat. Pak Harto membuktikan sing turunan Mangkunegara niku ibunipun asmanipun Butin Pak Harto kagungan peputra asmanipun Butitik dipun karo Pak Prabowo Subianto sing program MBG makan bareng guys. Dan madang karo madang iki bae wis. Ya. Nggih, Pak. Tapi MBG niku didisiti wong NU berkatan sih. Itu wis tenang bae. MBG ana sing disiti program niku berkatan. Boyongan omah MBG-an. Wong Jawa niku mangan ora mangan, kumpul ora kumpul. Niki nggih pelajarane ngaten. Pelajarane aja pesimis. Aja mungadol jenenge wong tua ngadeg dhewek. Pak Harto membuktikan dudu turunan ratu, dudu turunan ningrat, tapi membuktikan aku pengen duwe anak-anak sing bisa ngungkuli kaya bapakne aku. Sinten ibunipun Pak Harto asmanipun Nyi Sukirah. Wong ora duwe madang kangelan rekasa daren kangelan rekasa uripe, tapi kepengin duwe kalimat sing melarat nyong bae pangeran, sing bodoh nyong bae anake kula aja, anake kula ampun, sing bodoh sing melarat dinyek wong nyong bae anake kula ampun. Turunane kula ampun, anak-anak kula ampun. Gayu kali pangeran wong sing duwe jagat pangeran, sing gunung jagat pangeran, sing gelar jagat Gusti Allah. Nyuwun kali Allah carane napa? Tirakat, Mas. Laka wong hebat kalimate, laka wong kalimat ngandel ya. Ora ana urip mulia tanpa rekasa, ora ana lara tanpa dosa, aja dumeh. Aja dumeh anake wong pangkat. Walakin al-fata mayakuluha anada aja dumeh. Nah tapi dadi bocah sing bisa prihatin dewek ngerti rekasa ben barang dadi wong mulia ora som. Allahumma maksudnya kaya niku ya. Niki Pak Harto membuktikan sedoyo Pak Sudirman Jenderal Bintang 5 lahir Pantar Barang Purbalingga, sekolah bareng zaman Landa nang Cilacap, sekolah zaman Landa tengji laca prihatin mimpin perang geril ya, diparingi penghormatan Jenderal Bintang 5 Bintang 5 Indonesia mung telu tok. Paling sekarang Pak Agus Subianto, Pak Sigit Pak Kapolri bintang sekawan, Koba niku bintang gangsal ming 3. Setunggal sinten Jenderal Sudirman piantuning ganteng rada alit blangkonan. Makasih. Nomor loro Haji Muhammad Soeharto. Nomor 3 Abdul Haris Nasution, Jenderal bintang gangsal. Hari ini menjabat paling kada bintang sekawan. Termasuk sinten Pak Sigit, Pak Kapolri nggih, Pak Surito nggih, Pak Sigit ya. Sigit Listio nggih. Prabowo nggih. Prabowo dilala Pak Panglimane Pak Agus Subianto, dadi Pak Kapolri karo Pak Panglima digandeng dadi ini Prabowo Subianto. Lho nggih niku lho Pak Kapolri niku sinten? Pak Sigit Listio nggih Prabowo nggih. Lajeng Pak Panglimane sinten? Agus Subianto. Dadi ning digabung dadi presiden niku Prabowo Subianto nggih. Tapi sedaya niku ndak ada orang mulia tanpa rekasa, wong hebat tanpa laku tirakat. Kersane Allah wis diparingi pangkat,
plus diparingi garwa rupane Putin trah Mangkunegara. Lho kok Mangkunegara dibahas-bahas? Mergane konsep halal bihalal yang mengawali adalah Mangkunegara setunggal. Setelah era Pakubuwono III pecah anane bawahan Pakubuwono III bahan Surakarta asmanipun Mangkunegara setunggal. Pura Agung Mangkunegaran nama aslinipun Raden Mas Said terkenal Pangeran Sambernyawa. Mung jeneng halal bihalal laire tanggale taune 1948 laire jeneng halal bihalal niku taune 1948. Sinten sing mencetusaken? Ulama agung saking Jombang laire 1888 kapundhut 1971 asmanipun Mbawahab Hasbullah niku ingkang mencetak menyetuskan asma nama aran halal bihalal. Tapi konsepe waya bada sing nom jalu ngapura karo sing sepuh, bojo wadon sungkem karo bojo kakung, abdi dalem sungkem karo pemimpin. Ngaten niku konsep niku barbada wingi wis wulan Ramadan dosa luput karo Allah wis dipangapura. Wingi wulan Ramadan luput karo pangeran asal gelem nglakoni apa sing dadi dawuh Quran apa? Illa man taba wa amana wa amila amalan sholiha faulaika yubadilullahu sayyi'atihim hasanatin wa kana Allahu ghafurur rahim. Selesai urusan karo Allah gede jembar pangapurane. Sing angel kepriwe? Urusan menungsa karo menungsa. Menungsa kepriwe? Apik ya di omong ora apik apa? Gini apa nggih? Lho. Ibu-ibu kondangan anaknya papat anak wadon mantu bola-bali tanggane ngomong oh ora kesel. Giliran anak siji sing ora dimbareng gawekna anaknya didol murah. Jajal apa-apa di omong gini apa nggih? Apa-apa diomong. Orang barang gawe ya diomong, barang gawe ya diomong. Sing kondangan semana uga ngeton gawa akeh langkah sing digawa ora keton nek ketemu ngesuk isin. Itulah manusia aja mening barang bener wong barang salah apa mening barang salah wong barang bener be kadang kala sokora keben. Itulah manusia. Urusan kali Allah Ramadan rampung, Pak. Man shoma ramadhana imanan wa man qama ramadhana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dzambi. Bubar urusan kali Allah. Sing abot tampa urusan pada menungsa. Lho ngapunten aja mening sing pada uripe nyong wis urip. Pak Kayim kita si gesang. Mas Hadro ya si gagang ganteng wedang urungane ya Mas. Berapa apa sabar. Gampang kok mampir angkringan ya kena. Dan lagi menungsa pada uripe menungsa urip maring wong mati bae kudu njaluk ngapura Pak. Kalau kita yang hidup punya salah maring wong mati nih contohnya kepriwe kita bisa lihat biyen zaman Mbah Imam Malik gurune pun Imam Syafi'i Mbah Imam Syafi'i niku usianipun 54 tahun yang kita ndherekaken mazhab Syafi'i niku usia beliau 54 tahun lahir 150 Hijriah kapundhut 204 Hijriah berarti yuswanipun 54 tahun niku tergolong usia mutawassit napa niku sedengan bahkan Kanjeng Nabi 63 tahun Mbah Imam Syafi'i 54 tahun Pak Entus Susmono Bupati Tegal dalam mubalik usianipun 52 tahun nyong arep pira ngudisit ya bocor disit ya bener yo bener iya bener iya sunat larang-larang kok lara-lara karo Allahumma sholli ala Muhammad. Bu ya aja maning ngapunten aja maning wong urip karo wong urip karo wong mati nek duwe luput duwe salah tetap njaluk ngapura urip karo mati lho Bu. Zaman Mbah Imam Malik anak wong wadon mayit wadon ke mayit ngeledak sing ngadusi pada wong wadon maksudnya nek nyong dadi wong wadon kan ya ayu banget apa Mas Roti ya kembali ke waktu ngaten nggih
ana wong wadon niki wong wadon dadi kula mat ajaman ning urip pada urip wong urip karo wong mati ben nek duwe luput njaluk ngapura kowe urip maring wong mati ana wong wadon mati mayit jenazah sing ngatusi wong wadon ngapunten sapet mbiyen nggih wong wadon kepriwe ngomong kadangkala ora dirim lah labas bae labas niku lagi ngadusi mayit pada wadon mayite wadon sing ngadusi wong wadon lagi ngadusi biur kepenak diadusi disuceni anaba delala lagi ngapunten ngambah bagian farji niku pertelon kemaluan si wanita mayit niku pertelon pajerukan bagian kono delala ngapunten keceletuk omong keceplosan deh wis nggo zina ping lagi julid apa-apa ngomong apa-apa diomong kadang-kala fitnah sisan kersane Allah sing krungu bae kadang-kala ora lila termasuk sekalipun bener tapi nek perkara kaya niku ngati-hati kudu ana bukti ana saksi ora gampang niku Allah mboten ridho makhluk sing wis seda bae isih kenang tuduhan embuh kowe bener atawa luput tapi ora ana saksi lan bukti tetep dadine duga praduga akhire tibane fit Allah mboten ridho kersane Allah Pak Bu tangane sing ngadusi nempel maring ngapunten farji kemaluan pertelone wong mati tersebut ora kena didudut ora kena dilepas nempel kaya dilim nika dilepas ora bisa ditutup ora bisa ditarik dipanteng ora bisa tangannya nempel sing ngadusi teng bagian pertelon iku akhirnya kotak kaki kayim kotak kaki kayim kayim siapa kayim kaki tusman kayim tusman kotak anu kepriwe anu ngadusi mah itu rampung-rampung ya Pak Kiai sami ngendika kaya niku Pak Kayim sami kotak cara mriki kaya niku akhirnya nembe wale ngapunten kaki tusa sami teman kaki tusman udah anu petang ngadusikan ora bisa lepas ora bisa ucul jalarane lara-larane kepriwe diceritakan anu ngapunten Pak Kiai kula niki oh kowe mitnah nggih terus niki pripun Pak Kiai bentangan niku lebih bisa lepas saking farji mayit niki pripun Pak Kiai akhirnya Pak Kiai beberapa kiai sami kumpul memberikan solusi kiai yang pertama berpendapat nek carane ya sampean penjorangan sembrana nggo nebus kesalahan sampean kudu gelem ngakoni salah nggih Pak Kiai kula ngakoni luput salah kuda terus pripun iki Pak Kiai ya wis sampean kudu ndada lupute carane pripun ya kudu digelem disalahna carane pripun ya dihukum carane pripun pentangan bisa ucul saka pertelone ya kudu gelem tanganmu diketok dadi kelakon nang penjerukan ana wong mati dikubur gawa ketokan tangan kaya niku lah ngapunten Pak Kiai sing setunggal ora cocok ora bisa Pak Kiai masa mayit gawe dudu sing barang dudu hake itu bukan hak si mayit ndak bisa itu pripun Pak Kiai cara jenengan kayak bae kan sing urip sing butuh tangan lah terus lah sing mati kan ora butuh awake lah terus ya kayak bae lah kepriye Pak Kiai kowe ne bae diiris ora usah takon apa Mas ora usah takon nyampe mandan pikir kok kowe bederes kaya niku akhirnya ora bae Pak ora kental bae ora dadi masa wis mati si manggon nang alam dunya jasad ora bisa ana potongane nang dunya rupane si jasad niku ora bisa Pak Kiai ya wis kaya bae sayo sowan ngarsane Imam Malik gurune pun Imam Syafi'i ulama agung wonten Madinah ngeten niku ulama agung wonten Madinah sowan pangapunten Pak Kiai wahai imam niki duwe perkawis perkara priye perkarane diceritakan tek Mbah Imam Malik temunggul sekedap ning lu sekedap ngalim tur waskita akhire ngilmul wirasah ngilmu ana loro ilmu dirasah ilmune gula ilmune lare-lare ilmune murid teng guru sekolahan madrasah pondok TPQ niku ilmu dirasah tapi nek niki Mbah Imam Malik ilmul wirasah warisan kiriman transferan langsung kabar info
info saking Gusti Allah. Apa kalimatnya? Allah dereng aweh pangapura mergane kowe kesalahane wong sing urip, mitnah nuduh nuding maring si mayit. Allah dereng aweh pangapura nek si sing urip urung njaluk pangapura, njaluk legawa atine sing difitnah. Lah carane pripun wahai Imam? Kan niki sing difitnah sampun sedo, ora bisa ana saling menghalalkan. Beda karo urip dijaluk pangapura wae pangapura, saling menghalalkan satu sama lain halal bihalal, urip pada urip gampil. Niki pripun Pak Kiai wahai Imam? Wong sing niki sing dilarani wis mati sampun sedo. Mbah Imam Malik ngendika caranya adalah karena niki perkara fitnah zina, ya sudah kudu gelem disambuk disabet iku si di hadapan si mayit 80 kali sebagai bentuk penyesalan. Si mitah si pemfitnah wau di hadapan si mayit disabet, dicambuk, digebuk, digitik ping 80 nembe kersane Allah penyesalan temenanan. Nyuwun kali Allah ngapura kali sing difitnah njaluk pangapura dengan penuh penyesalan nembe saking kersane Allah tangane may niku si mitnah nembe bisa lepas saking verji wong mati tersebut. Niki bukti simbol barokah gara-gara cerita niku. Akhirnya teng Madinah wonten kalimat la yufta wa malikun fil Madinah, fatwa ora kana ditokna nek tesi wonten Imam Malik. Dados sedaya rujukan yang akan dikeluarkan fatwa rujukannya lebih dulu disaring difilter atas persetujuan sinten Imam Malik gurunipun Imam Syafi'i. Lha niki dadi wong alim niku bijaksana. Oh, kepriwe orang menyakiti satu sama lain. Niki wong ngalim orang mung pinter yo bijaksana. Nomor kali memandang sapa bae wong ngalim dengan penuh tatapan kasih sayang, aja karep penggebuk memukul menghakimi. Niki sing abot al ulama yanzuruna ilal ummah bi ainir rahmah. Seorang ulama, orang yang berilmu kemudian memandang siapapun deleng sapa bae, ora sijilan sijine, ora paja-paja sapalan sapane, dengan penuh kacamata kasih sayang. Contoh, Mbah Hati Giri Kesumo Meranggen Demak, Mbah Hati Giri Kesumo Demak niku ditekani wong ngapak. Jenenge wong ngapak kaya penginyungan, apanane? Bawur-bawuran, Pak. Bawur-bawuran. Bawur-bawuran. Lah, barang kaya niku ditekani. Niki sing teka dudu santri, dudu sing ngerti niku, ngerti tawadhu ta'zim mboten ngertos. Ya wong dalan niku wong dalan. Tapi geduga karo Pak Kiai. Pak Kiai, napa Mas? Kula saking Kilen. Oh nggih, badhe napa? Kula niki badhe nyuwun pendonga. Pendonga kersane ben usaha niku lancar, rezeki niku kathah. Oh, bandane kula kathah. Oh ngono nggih. Usahamu apa? Ngerampok karo begal. Ini ngerampok karo begal. Mbah Hati, lah terus karepmu apa nang? Tindak mrene karepe apa? Nggih kula niki kepengin nyuwun pendonga Pak Kiai. Ben, ya ben usahane kula lancar, lek ngerampok nggih. Dadi Pak Kiai niku napa ora jare Ki dudu tempate maling, dudu tempate napa? Minggat, mboten kaya niku mboten. Oh ya wis ngene. Ditampa, diterima. Kenapa? Proses. Lah saiki nek ana wong model preman kaya niku ditolak karo kiai, njaluk pendonga ditolak karo kiai, mengko nek ana apa-apane ucul saka kiai dipancak mafia ya tambah mlejut. Tambah jahat. Akhirnya dipancak ya ngene. Al ulama yanzuruna ilal umma bi ainir rahmah. Is ngene, pengen apa kowe? Jadi maling sing nomor 1. Oh ya. Pengen apa kowe? Jadi tukang begal sing top-topan. Iya, kayak tukang begal nang barang gawean begalan. Oh ya, nggih. Ning sementing kowe manut karo Mbah. Oh nggih, Mbak. Sementing kula dijamin metu sakang kene kudu bisa top-topan bisa. Temenan nggih, proses Mbah Yai. Proses Mbah. Ya wis ngene. Wis saiki kowe melu aku teng pundi Mbak? Teng mburi masjid ki ana kolam gede, kolah gede, kowe wis bisa budak purung. Dereng, ya wis nyemplung. Akhirnya kungkum, aduh saya kecekel, wudune kecekel. Mulane Mbah Sunan Kalijaga duwe tirakat jenenge tirakat kungkum. Aduh saya kecekel,
wudune kecekel. Oh nggih mentas-mentas nggih. Terus pripun Mbah? Salat sing kepripun carane? Sing penting Mbah nglakoni apa? Tirokna. Oh nggih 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 nggih. Mbah neng mau desa napa rukuk kowe ndingkluk, nek Mbah sujud kowe nglabruk. Oh nggih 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 nggih. Nggih, pokoke tirokna nggih nggih nggih. Temenan rong rakaat salat ditirokaken, ruku-ruku sujud-sujud titel dan sebagainya sedaya, rampung rong rakaat sembahyang hajat. Mbah Yai ngendika Mbah Hati dawuh, "Nang gawis nek kowe gelem nglakoni iki ya muga-muga kelakon sejamu." Napa Mbah? Maca wiridan. Oh, wiridan nggih. Ibu-ibu nek jenengan badhe momong laren niki nggih wonten pendongane Bu. Dadi momong bocah aja mung lagune seteju. Lho, ngenong-ngenong bayi, ngenong-ngenong bocah lagune Mas. Pepe apa ya? Lagune gane ora jan ora mengandung edukasi pendidikan. Niku ibu-ibu nek ngenong-ngenong bocah, momong bocah, ndulang bocah, niki wonten pendonga saking Mbah Kanjeng Nabi diwulangaken dumugi kula jenengan lantaran para ulama. Dongane apal jane kula jenengan niki tapi mboten purun ngamalaken. La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil. Apal nggih Bu nggih. Ning nyatane nek menong-menong bocah ora tuh diwaca nggih Bu nggih. Mboten nate. Mboten nate niku donga nggo ngenong-enong bocah, momong bocah ben bocah dadi seneng ngaji. Bocah dadi seneng agama, bocah dadi seneng donga, dadi sedaya sandarane nyang Gusti Allah. Nggih niku dongane ngaten wis apal kantun dipraktekaken. Dadi ndulang bocah, momong putu nggih, gendong bocah, wiridane napa? La ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil. Baleni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nggih, la ilaha illallah al-malikul haqqul mubin Muhammadur Rasulullah shadiqul wa'dil. Amin Allahumma. Preman niku bulangannya ora kaya mau kedawan. Bulangannya setitik. Napa Mbak? Cukup Allah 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 diwaca aja pedot aja mandek kecuali pas maem atau wadene salat melu salat ngadeg melu ngadeg rampung salat jagong maning wadene batal wudu entah itu ngentut dan sebagainya wudu resik-resik wudu jagong maning. Oh nggih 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 temenan nggih. Allah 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 Allah. Lah niku pinten dinten napa pinten jam pinten menit rasa suwe-suwe pinten 40 dina. Nih pelajarane nopo lagi wong kepengen dadi tukang palak sing top, tukang begal sing kondang, maling sing pentolan bedire wangi tirakat Pak. Niki pelajaran ngaten. Lagi bak nopo maling pitik ben ngenteni sing nduma turu tirakat dilakoni ora turu, dicokoti lemut be dilakoni. Nek kula jenengan sing lagi nyadong ora-ora ke langit tahajud pe kadang kala rong rekaat kaboten tangi tok be kabot. Mulane kesunan nggih kados Pak Babin Kamtibmas. Memang apike jam 2:30 kan anak adzan nggugahi wong tahajud, engko 4:30 ana wong nggugahi wong subuhan. Memang nek esuk-esuk nek biasa sing adzan suaranya aja merdu-merdu. Nggih Bu, adzan subuh atawa jam 3 adzan sepisanan nggugahi wong tahajud qobliyah subuh niku nek saged adzane sing seru tapi aja merdu-merdu. Ben ngapa? Ben sing krungu ora betah. Lah siki musala al hidayah sing adzan enom suarane apik. As-salatu khairum minan naum. As-salatu khairum minan naum. Sing krungu tambah ngleder. Yang kayong penak temen nggih suarane lah. Akhirnya di kelundrung maning selimut nggih Mas. Tapi ning sing adzan seru tapi ora pati apik, dadi ora betah. As-salatu khairum minan naum.
sing krungu iya nyong tak tangi gue jadi sing ada teng mriki sing ngaten bujang umur pira umur swidak sing ngaten pundi Mas Mas sinten asmane sinten Mas Rehan Lehan nggih Lehan bocah soleh senenge mangan Lehan ora apa-apa seneng ulit berkat sih ya MBK ya Mas ya Mas nopo ada nopo Isya karo Maghrib tarhim subuh kan Salatu wassalamu alaik ya imam al-mujahidin ayo niki suarane Lehan butuh ngertos sebenarnya dadi batir ora jan ya Rasulullah nganti Pak Surido keliling suarane apik temen tarhim barang ditiliki kaset lene pajerukan perlu nggih bau Mas Sudimin nggih Mas Sudimin lare-lare Darul Mustafa pajerukan ana sing selawatan mun site suarane apik Lena Syidan top nemen ya yang Rasulullah apik banget suaranya mau tak rungok-rungokna pas nyong ngasih nang nodog jangan anu pun nggih seneng bocah-bocah pada halo tadi ya ning rampung terbangan aja pada anu nggih pinjol aja ya aman ya apa maning ngempani naga ya awas kepret sisan pada dolanane ya gue orang anak wong suki merga judi nggih Mas baleni orang anak wong suki merga Allahumma temenan niku temenan pokoknya kula matur temenan nggih wis muga-muga niki ayo Mas selawatan kersane niki mbok badhe meter kotak muter-muter mangga sing penting kula pun maringi niki badhe napa mboten niki Pak Sudi damel muter kotak selawatan apa mboten nonton departemen pengemisan nggih sampun Allahumma sholli ala Muhammad ono bebek padha ngambang ing banyune nanging arep ngorong padha tengkorane endok cecek padha netes dadi macan anak macan dadi ulodo kluyuran salatullah malahat gawakib alhamd khairi man ragiban najaib salatullah malahat gawakib alhamd tipen terima ning Mas tipen terima ning kira-kira kecepatan 150 km per jam ya tipen terima ning ya sholli wa salim daiman ala ahmada sholli wa salim daiman ala ahmada wala ali wala ashabi man qad وهدى ولا آلي ولا أصحابي من قد وهدى صلي وسلم دائما على أبدا صلي وسلم دائما على أبدا والآل والأصحاب والقد وعدا والآل والأصحاب والقد وعدا cilik-cilik jejer maring-maring
monggo sarana sholli wa sallim daiman ala abada sholli wa sallim daiman ala abada wal ali wal ashabi wal qadwa hada wal ali wal ashabi wal qadwa hada urip ning dunya iku mung sepisan padha lacut nerjang larangan padha lali marang pangeran wayahe salat kudu kelingan ya Rasulullah Allah ya Rafi'a syadi wal karami ala yajirata albi Allah ila al-juni wal karami irkiyai kanggo panutan le padha ngaji sing kudu tenanan maca selawat nganggo aturan niat ibadah golek ganjaran ya Rasulullah salam alaihi ya Rafi'a syadi wal karami abatan yajirata alami ya uhayla al-judi wal karami lamun wanasra ing pungkasane orang kesasar rahlan sukmane tim gadang Allah swarga menggone utuh mayite uga ulase ya Rasulullah salam alaihi Allah ya Rafi'a syadi wal karami عتبة يجيرة العالمين يا أهي الجود والكرم اللهم صل على محمد ding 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 monggo semangat teman pada mas anu bayaran pira sih ya mas ya orang yang semangat temen orang orang bayaran aja gelem mas nyurap bayo pira-pira ya mas rong puluh ya mas ya iya ora apa-apa kan nggo tuku dio jambu ya mas ya ora apa-apa Allahumma shalli ala Muhammad Bu akhirnya kali Mbah Hadi ditampa ora jare didupak wis ngene kepengin apa akhirnya pun kersa wiridan wong tirakat arep kepengin dadi wong sing ora bener bae be kudu nganggo tirakat apa men kepengin wong bener lho wong sing padha nyolong bebek ngenteni sing ndoma turu aja nganti kewenangan sing duwe nganti nang isor kandang dicokoti lembut apa-apa dilakoni demi apa tujuannya kelakon nggih kue bae sing lakoni sing paribasan tu minta kiwa bae tetap ana tira kate ana prihatin sing dilakoni
Apa maning kula jenengan sing lagi nyuwun nyang Gusti Allah, dalane sesuai jalur, dalan sesuai rel bae, kudu nggayu japa serana tapa. Tapi kali mbati ya ora apa-apa ngene, pengen apa? Oh iya. Gelem dilakoni ora apa-apa. Nggih kula purun Pak Kiai. Ya. 40 dina, Bu. Bukan waktu yang singkat. 40 dina Allah. Kowe jagong nang Sakak kidul wetan. Berarti bagian kiri. Saking kiblat nih kok. Kidul wetan. Nggih, buri. Wayahe salat kowe melu ngadeg, rampung salat jagong maning. Wayahe madang-madang, wayahe mangan-mangan, wayahe batal wudu, njut wudu. Sebisamu sing penting wis resik-resik ke wajahmu jagong wiridan maning. Napa? Allah niku. Allah. Wis 40 dina. 40 dina dilakoni Mbah Hadi dawuh, wis ayo nyang dalem iki misale teng mriki masjid, dalem Mbah Hadi teng mriki. Mlebu teng dalem. Nang kowe wis 40 dina leng lakoni tirakat. Kaya wis berusaha ikhtiar perkara tampalan orane pangeran sing miji. Nggih, wis ngana kowe bali arep maling-malinga, arep begal-begala, arep ngerampok ngana tek tanggung selamat. Kudu ditanggung lurahe. Maksudnya ditanggung selamat. Tek tanggung selamat maksudnya aman Pak Lurah. Pak Lurah jen. Oke, kumisnya mempesona banget. Dan wis ngana kowe maling-maling begal-begal ngana tek tanggung aman. Ngomong selamat Pak Lurah tersinggung. Tek tanggung aman. Nggih. Tapi jebule napa, Bu? Jebule napa? Ora jare semrantal mangkat langsung nyolong. Ora, malah jenenge wong lakoni beda karo sing krungu tok. Lakoni apa sing dilakoni weruh mripate, kupinge krungu, atine nampa, lidah dikon dibelajari. Allah. Bokong kon diajar jagong 40 dina. Mripat diajar weruh Mbah Kiai gawa nampan. Mbah Kiai gawa piring kiambek ora perintah sapa-sapa njujuki. Panganan daharannya Mas didahar krihin mengko dilanjut mripat weruh. Dadi napa nglakoni tetep beda karo sing krungu tok. Nek sing krungu tok ora bae nyolong-nyolong ya. Nek sing nglakoni mboten mripat weruh, ati nampal, lidah ngucap, bokong diajar kon jagong. Akhirnya apa yang terjadi pun Mbah Yai kula tak ngriki mawon pejages sanggulan derek jenengan. Nah ini ku akhirnya priwe pokoknya kula ndelek nyuwita teng mriki, nderek ngenger teng mriki, jenenge wong mondok kecendhok-cendhok wong ngenger kecenger. Wong mondok kecendhok kaya bahasane Togok Sarawita nggih, mondok kecendhok-cendhok ngenger kecenger-cenger. Ya wis, nggih pun Mbah kula mriki mawon temenan. Nggih. Lahir batin, lahir batos. Ya. Wis ngaji derek teng riku nglayani Mbah Yai, bantu-bantu rampung Mbah Hadi ngendika nang kowe bali ya maring desamu ora ketang setitik ngilmune ditularaken ben dadi ilmu sing manfaat. Gara-gara nopo Mbah Hadi dari awal nampak alasane nopo Mbah Yai ngatasi kula wong bodolan wong bosokan kados kula, cara bahasa sing kasar ngapunten, bajingan tengik saking kesuwene kan dadi tengik. Bajingan tengik kados kula, wong bosokan kados kula, ing atase jenengan kersa gawa daran kiambek nggih kula. Wong santri jenengan nggih kathah jenengan kersa beto piyambak mulyakna tamu ning ora pandang tamune sapa wong kados kula bae jenengan kersa nglayani dengan indah kalimat sae ora jare kula dipecoi atawa kula diomong sing ora apik mboten jan sae sanget Mbah Yai mila niku ati kula dirogoh niku atine dirogoh. Inilah yang namanya al ulama yang duruna ilal ummah bi ainir rahmah. Islam itu merangkul tidak memukul. Siki ning bahkan sing Nabi apa-apa dekengan Mbah Jibril ana wong sing mblegat langsung diajar ya rampung kabeh.
Ana wong sing ora apik ajar bae Jibril, rampung kabeh, tapi Mbak Kanjeng Nabi mboten. Husnul khuluq, kalimate sae, omongane sae, akhlake pun sae. Wa innaka la'alla khuluqin azim, akhlake agung. Barokah akhlake sae, diraga atine, diraga sanubarine, diraga batine. Barokah napa? Mbak Kanjeng Nabi marisaken datang para ulama. Lah niku sing dikepenaken kali lare-lare wonten pajerukan. Ora mung pinter tok, ora mung cerdas tok, ora mung IQ tinggi tok. Nek IQ tinggi tok ora cocok karo wong tua, anak lakon anak debat karo wong tua. Ora mung debat tok wong tua dipendrungi sisan. Gara-gara nopo? Gara-gara bocah kadung pinter, akhlake babar blas. Mula sing marekna rezekine kita barokah, ilmu kita barokah. Nopo gang nop patang perkara mas. Siji aja gengsi takon-takon, aja ndumen-dumena pinter. Nomor loro akhlake sae, akhlake apik, ora sombong. Wong nek wani sombong ya kudu wani remuk dengan sendirinya. Tawadhu, unggah-ungguh sing apik. Ora pinter lah akhlake apik top. Wong ilmune nusul. Sing nomor 3 napa? Lumo. Napa lumo? Eman. Eman ning ora eman. Eman karo sapa-sapa. Termasuk kala wingi Mas, jenengan duwe ponakan, nek ponakan jatahe pira nang pajerukan? Dicungi pira nek ponakan? 50, Pak. Luar biasa. Jadi anggar pajerukan niku jatah ponakan 50.000. Setahun sepisan. Ya rundina-rundina tekor bandaro ya. Arane lah nek wong liya bocah-bocah biasa pira Mas? 10.000 nggih. 10.000. Komandan ado dulur ado sending ya isih mambu dulur nunggal buyut ya selawe. Angger ponakan genang-genang nang nyolok mripat pira? 50. Lho ponakan lho nek nyong sing liwat sidene pira ya? Ponakan be 50 ya. Masyaallah. Ora masalah, penting bada kuwi dinane bocah, bada kuwi dinane fakir miskin kudu madang kabeh. Mulane Islam bae mengajarkan zakat fitrah kapan afdole Pak? Malam takbir. Zakat fitrah afdol sangat didum kapan? Malam takbir. Dalam rangka nopo? Memastikan ngesuke waya bada ajana wong kencoten, ajana wong wetange kosong, bahkan aja nganti ana wong puasa haram siji Syawal, nggak boleh. Baik itu sengaja tawane ora sengaja. Nek ora sengaja kan gara-gara nopo? Gara-gara nilaka panganan sing di pangan ampun ngantos. Kudu madang kabeh, mangan kabeh. Bocah cilik kan ya ora katang mang-mangewu. Ya mangewu ping bocah 250 ya Mas. Pira gue? Mangewu perak ping 250 bocah ya anu. Akeh lah. Apa 250 ping 5? Ya, nggih. Masyaallah. Niki ada di. Terus malih baya bada ibu wingi badas fitri nggih ngenjang adha wis petik bulan Syawal apit sebulan maning plus 10 dina bada nggih 10 Zulhijjah 10 besar. Ibu-ibu mbak-mbak wingi Idul Fitri karo Idul Adha disunahaken melu salat Idul Fitri Idul Adha. Sekalipun haid nek haid pripun disunahkan tetep mangkat senajan ora salat. Tapi memang mangkat. Ibu-ibu, mbak-mbak ngapunten posisi ngapunten haid mens tetep mangkat ning ora salat wong lagi haid. Tapi melu mangkat dalam rangka nopo? Melu ngeton rombongan, keton bunga, ngeton seneng, ngeton bahagia, ceria. Idul Fitri, Idul Adha. Salate. Tapi nek jenengan posisi ning ngapunten haid rampung tekan kono lokasi ya aja nyesek-nyeseki. Nang luar minggir menepi Anda itu menepi Anda menjenengan menepi aja nang tanggo posisi ini lagi haid dengan kadang-kala lagi gawe konten TikTok Mas. Liane pada ruku sujud dheweke. Halo guys, kita konek diomong nang netizen, kenapa Anda seperti itu? Lah saya kan lagi haid nang apa nang pesolatan? Ya aja.
njaba di luar area pesolat, tetapi melu mangkat nggih, mangkate melu ngeton, melu mangkat, melu meramaikan napa syiar qul bi fadlillah wa bi rahmatihi fa bidzalika falyafrah wa khairum mimma yajma'un. Melu seneng, melu bunga, melu gembira, melu sukacita. Ya, jadi anane acara-acara wingi Fitri, Idul Fitri, ibu-ibu gawe kupat, ndamel mboten Bu? Gawe kupat, pecel, apa mending? Opor. Gawe kupat, opor, pecel, bakwan, apa? Seneng. Rendang. Waduh. Rendang tahu. Masakonake banget. Niki Bu, memang kudu seneng kabeh, waya badah madang kabeh. Toples niku nek waya badah disunahkan gelar kabeh. Toples bek, tapi tulung solas ini dibuka. Enggak arep ngakali kacang goreng bangele ora lumrah-lumrah. Limbuka ketu kendi, buka itu kendi ya. Dibuka tur sing nek sing ngapunten sing teka wong ora duwe, wong ora kulina mangan enak, justru niku sing kudune disandingi, aja malah kewalik. Tume sing rawuh Pak Slamet, Pak Lurah apa digelar, monggo Pak Lurah, monggo. Gedang anak kacang apa sing teka wong ora duwe batir ngarit, apa yang terjadi? Kukut kabeh, panganan umpet-umpet. Repot ki repot, menah, delep pipet. Sing ditokno apa dondong karo salak, Pak. Kwalik niku justru malah waya badah sing kudu mangan enak, ngapunten sing ora kulina ora biasa mangan enak. Fakir miskin didahulukan, anak yatim didahulukan, bada-bada bada-bada dinane bocah-bocah, bada-bada mulane penting ibu-ibu ya gawe apa utusi janji-janji nggih karo anak, tapi apike ya amat surprise Dek, besok rampung puasane full ya, sedina tuku kaos gambar Demokrat apa gambar apa ya sebenarnya mau hadiah nggih, mau hadiah pun ya katok apa sarung apa terserah deh, mangga. Yang penting ya anak itu kan butuh servis nggih, butuh servis. Anak itu butuh servis. Maksudnya apa? Hadiah. Dek, nek puasane full sedina ya, tuku kaos. Dek, engko bisa full rampung 30 dina belajar puasa, pengen tumbas apa kelambi ya? Atau lah nek setengah hari pripun tuku sendal tapi separuh bae. Anak itu seperti itu, butuh hadiah, butuh servis. Anak-anak niku napa? Wong tua dalam rangka mensupport, menyemangati bocah ben seneng puasa, takon kapan Ramadan maning, takon kapan tarawih maning, takon kapan buka bersama maning. Tapi tolong sing pada seneng buka bersama ya maghribannya aja ditinggal. Ngodong kalau sibuk nggih bocah kita kan kapan nggih jam 5 kumpul ribut mangan-mangan pada mangan-mangan nganti tekan maghrib ora maghriban nggih Mas. Badan buah ada wonge pada. Nggih, pada mempeng-mempeng na madang-madang etok justru malah sing maghrib wajib malah babar blas. Ampun ngaten nggih, tetep dikondisikan, difokuskan 5 waktune tetep sing sae. Mereka nimbah yai ulama-ulama dulu ngendika sing mesti welingan, terserah mbusuk arep dadi pejabat mbuh ora arep dadi apa mbuh ora terserah, sing penting cekele loro. Napa Mbah Yai? Siji 5 waktune kecekel apik. Mbah Yai arep ora takon kowe dadi bupati ora takon dadi jenderal apa ora takon. Jenderal apa terserah. Sing penting siji salate dijaga. Sing penting siji salate sing mantep. Sing penting siji salate aja nganti ketriwal ketinggalan. Nggih wayahe salat kudu kelingan. Allahumma. Nomor kali Mbah. Nomor loro cekelan waton aja urip karepe dewek mung kabeh urip ana aturane nderek dawuh Quran karo Kanjeng Nabi. Nek cara bahasa Sri susunan Eyang Kubuwono sekawan kalimatnya kayak niki. Wong Jawa kan senenge tembang ya ben mangke kondur misalnya ora apal ayate ya apal tembange, paling ora ya rengeng-rengeng nang kuping ke Masulian ngomong apa kelalen ya direkam niki kayak nih direkam siap punya HP setan kepeng tampilkan Pak Kaje siap ya niku. Pumo-pumo wekas mami anak putu aja lena aja katungkul uripe
lan aja duwe kareman marang gebyaring dunya siang dalu dipun emot wong urip manggih antaka ngono padha gawe gong dewek pumo-pumo bekas mami eling-eling welinge ingsun Sri Susunan Pakubono sekawan anak putu ojo lena jangan terbuai jangan terlena ojo katung kuluripe uripe sibuk nopo setan gepeng ya apean lan aja duwe kareman kesenengan marang gebyaring dunya siang dalu napa siang dalu Mas siang malam siang dalu dipun emut eling-eling wong urip manggih antaka antaka napa Mas mati antaka palastro sirna modar iki sami mawon iki nggih sedo pejah iki Pak no kok sapa kok itu mbak lurah marek kok itu iki ya lene nek Pak Surito tindak teng Magelang niku kan wonten apa Gunung Tidar nggih Pak Akmil nggih niku wingkinge kompleks Akmil niku wonten Gunung Tidar punjer-punjere tanah Jawa niku wonten pundukan lemah tapi angker ora lumrah-lumrah pundukan cilik ya kayak Gunung Selo kan pundukan cilik gunung tapi cilik tapi gunung cilik nih kok angker napa Gunung Tidar Magelang wong wani mlebu ngono mbiyen pilihan mung loro mulane dijenenge Tidar ora mati modar dene diarani Gunung Tidar nek ora mati ya modar madhep nyong di kayu tulisan apa kasuragan apa keranda apa no ini bandosan teng niku kelambune bulurah tulisannya napa innalillahi wa inna ilaihi raji'un nggih Bu nggih pajerokan ngeten nggih sanggene kula innalillahi wa inna ilaihi raji'un niku kula nate mirsani ningali wonten Jogja daerah wetan Purworejo ngetan niku tulisannya Latin bahasa Jawa mudeng tapi sing weruh melu merinding secara konteksnya sama innalillahi wa inna ilaihi raji'un kalimatnya napa tulisannya niku tek waca saiki aku ngesuk kowe tulisannya saiki aku sesuk kowe berarti ini cara bahasa kulonan kayak mriki napa Banyumas siki nyong esuk weh malah dongak-dongak nari kah yes, semblotrongan banget yakin tapi itulah nggih itulah dadi sing arane bab kaya niku ora kena nggo apa ya arane gontok-gontokan ora pareng debat-debatan ora al maut kamislina rojil sing arane mati gambarane kaya kelapa nggih gampang nggih kelapa niku sing kepriwe sing dibasaken dhuwur ora kudu kelapa sing kiring ora kudu kelapa sing tua kadang ora bluluk tok Pak manggar ambrol core bluluk sing manten gedhe kemanggar ambrol garing lho nyundel-delan lentur kelapa kuning manggar ambrol kabeh ora dadi mbok kepriwe kae dilim paling ya niku ambrol manggare munggah sending derajate bluluk tiba kata napa kata bluluk pada ambrol kata gede sending napa Pak cengkir tiba kata napa mboten pada gigal pada tiba ke banget tegan sing kudu lagi seger-seger ngletak nang dhuwur meja dipet dhisit malah kok goletan gedegan iki lho Pak malah sepanjang dalan Sokarat saking ngarepe napa korem nggih jenenge degan bakar pirang-pirang degan seger-seger gede-gede sing digolek napa degan degan cobi Pak ya degan sing kudune lagi kuat-kuate nyatane dipet dhisit lha nek ora parang nggo debat mati umur selawe tahun ya aja dhisit tapi itulah tidak menutup kemungkinan tapi selagi ini Mas selagi ini mumpung urip nang alam dunia wong nyatane wong sing alam kubur pun ya kepengin urip maning nang pajerukan Pak wong sing pada manggon nang alam kubur pengen urip maning nang alam dunia Rabbi ranji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu kalla
inna kalimatun wa qailuha. Wong sing manggon nang alam barzang gempur jerit Gusti kula penuri maning nang Pajrukan, penuri maning nang Grumbul Ceng. Mung daya-daya ngapa kepengin ngapik nang alam dunya, pengen musola daya diramekna traweh melu traweh 5 waktu melu 5 waktu Allahumma. Tapi kalimat Allah nopo kalla ora bisa, indah kalimatun wa qailuha. Gembor cerita kaya ngapa nang alam barzah alam kubur wis tanpa guna. Mulane mumpung, mulane secara grup hadron niki bung gelem, bung gelem, bung gelem. Napa mumpung gelem apane nyawane manggon nang raga. Bung gelem, bung gelem, bung gelem. Mumpung gel nek dirungokna hadron ini. Pokok-pokok kijing-kijing, opo-opo kijing-kijing. Menine ngene kuwi Mas. Menine beda-beda tapi dadi cici apik pokok-pokok kijing-kijing nek wis kapok kayu manjing opo-opo kijing-kijing pung gelem. Ha iya kuwe. Lah, lho kok kaya niku Mas. Pokok-pokok kijing-kijing, opo-opo kijing-kijing nek wis kapok kayu manjing opo-opo kijing-kijing pung gelem, pung gelem. Mumpung gelem apa nih nyawa manggon nang awak, mumpung gelem apa nih raga ketunggonnya nyawa selagi nih Pak, selagi nih wong nyawa mung titipan kok mulane monggo selagi nih kalau pribadi sinom apa mun nomas nyawa umur dawa cari siapa wong hari ini ngapunten biyen mung Pajrukan umur 100 tahun nek dipatosi tesi rada kata tapi generasi sekarang nggih mun sami kapundhut mun sami pecah paribasan kana dibasa kena desaku wis ora ana wong tua maning sing go tua-tua. Mergane generasi kasepun mun sampun kapundhut umur 100. Hari ini 80 ya, hari ini 90 ya. Tapi generasi sekarang Mas, zaman milenial sekarang tahun 2000 Gen Z, Gen Alpha, apa maning? Gen Z. Nggih, Gen Z apa sih jenenge lah bocah-bocah sing ngarane Alpha, Z apa dan sebagainya. Umur nembe 20 tahun, asam urat. Umur nembe 20 tahun, darah tinggi. Mergane nopo? Siji pola makan, esuk-esuk pedes-pedes. Wis wetenge ora ana diseni sega, jajane seblak pedese pol-polan. Monggo sebelakan apa tapi mbok sing pola makan mulane kesehatan iku ana 3 pola. Siji pola makan, pola tidur, nomor 3 ajagaken pola. Nggih Mas. Gini ki Pak, pola makan, pola tidur, nomor 3 ajagaken. Niku. Tindak teng Wonosobo. Nanti kula tindak mrika sowan mrika Mbak Putri umur 135 tahun sehat. Mboten wonten napa budek-budek babar blas sedaya sae ragane tesih sae salat tesih biasa niku mboten kali teken-teken mboten niku Mbak Putri kula tanglet Mbak Putri tulung sederenge kula takon-takon kula disuwuk sirahe sirahe tek buka kupluke tek buka sire dibuka saka priwe Mas kupluke tek buka set nah bun-bunane di mobil rampung nembe rampung dongan-dongan buah pangan tekelata takot-takot saking akeh dongane akhirnya kula takon Mbak Putri umur panjang yuswane panjang resepe napa Mbak wong jenenge bocah kudu gelem kudu wajib takon umure panjang sehat niku resepe napa Mbak napa perkara daran-daran mboten nonton laran ora ana laran mulane penekane kok martabak sing akeh ya niku malah oke Mbak oh ini jajan gak apa-apa nggih kopi Mbak kopi oh ora laran udut Mbak Putri udut kretekan nih kok biasa papu napa medang biasa Mbak mboten nonton ilaran ora resep napa Mbak oh kowe takon resep nggih 3 nggih siji atine sing waras wong umur panjang sehat mergane uripe bahagia gara-gara apa ora gampang mikiri uripe wong liya siji atine waras atine napa
illa man atallaha biqalbin salim, atine waras. Aja gampang suudonan karo sapa-sapa, aja gampang dendam karo sapa-sapa. Didendami mangga, sing penting kita aja dendam karo sapa-sapa. Monggo atine sing diresiki waras. Contoh, ibune dielegi ya, dipancing-pancing karo tangga. Yuk, ini kasiem tuku motor. Mbak, jenengan lagi dikompori, men jenengan kira-kira melu ngomong sing elek, tapi jenengan aja pasah. Priwe, ini kasem tuku motor apik, alhamdulillah. Ngesuk kondangan yang melu bonceng. Jadi pikirannya positif. Tapi ini urung wis pikirannya elek. Ini kasem tuku motor, malah palingnya cicilan mekar. Urung wis niate elek, pikirannya elek, atine melu siji duwe ati sing waras. Nomor loro Mbah, nomor loro nang nggih. Nomor loro lambene waras. Maksudnya pripun Mbah? Aja gampang seneng komen maring wong, apa-apa dikomen, apa-apa dikomen. Apa-apa dielek-elek, apa-apa diomong. Kowe sing marno dadi akeh mungsuhe. Hari ini apa wong niku dadi gelut gara-gara omongan, wong niki dadi pada plengas-plengosan ya gara-gara omongan. Nggih napa nggih? Wong nek seneng ora-ora kancane ya dheweke kudu gelem ndoro-gorek nang kancane liyane resepe kaya niku. Jenengan senenge napa? Ngorek-gorek kemerdekaan uripe wong, ya jenengan kudu gelem besok kapanane urip jenengan diorek-gorek nang wong liya. Wong resepe kaya niku kok. Lha nih kula diaturi kali Mbak Putri niku, nang kowe nang ndur panggung aja seneng, aja kulina ngomentari elek siji lan sijine utawane golongan siji lan sijine. Ngaji solawatan kira-kira jama kondur atine adem ayem ana turan ngilmu semoga-moga ana manfaate. Kadang-kala kula Mbak Putri ngendika wong-wong kae napa Mbah malah pada ngrundengi napa Mbah? Lah iya karep pada mangkat ngajak ngrungokna kiyaine ngrasani wong. Kalimatnya malah kaya niku. Lha niku aja seneng ngelek-ngelek wong, aja seneng ngrasani wong, sekalipun duwe kewenangan nyekel mik nang dhuwur panggung dengan mudah menghakimi golongan siji lan sijine, wong siji lan sijine. Ampun niki kula pribadi lan lare-lare kita semua nggih, muga-muga lambene waras kula pribadi lan kita sedaya. Allahumma aja seneng ngomentari elek, ngomentari ala karo siji lan sijine. Allahumma. Nomor 3 Mbah, nomor 3 napa Mbah? Sedekah. Sedekah ndawakna umur, dadi wong aja senenge medhit, kumet, betitil, bakhil, cetil, pelit dan sebagainya. Nomor 3 duwe sifat mentale al yadul aliyah khairun min yadis sufla. Tangan nang dhuwur seneng dono wewe. Mugi-mugi papu kula jenengan diparing kemampuan seneng aweh, bisa aweh, seneng weweh, duwe mental dermawan. Amin Allahumma. Niki nggih sakeweling Mbah Putri siji nek kula jumbuhaken kali Quran ya matuk sedaya. Siji duwe ati sing waras, illa man atallaha biqalbin salim, ati waras. Nomor loro lambene waras. Selamate wong gumantung lisane, hafizil lisan, sing bisa ngreksan jaga lisan omong ngane. Niki Mas niku. Nomor 3 seneng dono weweh, ngamalakan kafirus sedekah, ngadra-ngadrakan lesot. Mulane Islam mengajarkan waya baca jangan sing kencoten orang mangan bahkan puasa gara-gara laka panganan ampun ngantos. Mulane anak acara zakat fitrah ditum afdholipun malam takbir niki. Terus ibu-ibu malih ngenjang nek Idul Adha sekiranya dereng mampu kurban tanggal 10 lawan dina tasyrik 11, 13 karena patang dina saged nyembelih-belih mulai korban lebih dari 4 hari ini sedekah biasa bukan korban jenenge. 10 tanggalnya 11, 12, 13 hari tasyrik dan 4 hari ini hukumnya haram berpuasa. 4 hari kita punya waktu untuk korban. Ingkang dereng saged korban ngumpul-ngumpulaken wong urung kumpul baik itu wedhus utawane sapi, silakan jenengan Mbah Ibnu Abbas menganjurkan tetap nyembelih apa yang kita punya, unggas-unggasan ora ketang endok, bebek, basur, jago.
Dara. Oh, tome ramane ri kayu bleboke disembelih. Dara nggo lomba malah disembelih. Nggih, pun bebek, ayam, endog napa malih? Banyak sewang nggih, banyak sewang niku monggo. Napa sing penting siji ayam-ayame dhewek. Ya ngono tanggane aja serobot sembelih. Giliran anu yo mangan nggih, mangan ana bebek. Ana endog, ana ayam monggo dipangan. Menurung-urung nembung. Nembunge barang wis enteng dipangan bareng. Nggih, niku pun nyembelih ayam dhewek, bebek dhewek. Dalem mereka napa Mbak Ibnu Abbas le ngendika alasane siji ikut hasanah syiar Idul Adha, penyembelihan. Karena sing dianjurkan iku napa penyembelihanipun. Tabarukan kali Mbak Ibrahim kali Mbak Ismail alaihissalam. Setunggal ikut syiar penyembelihan. Walaupun itu bukan kurban, bebek endog udah kewan kurban sanes, bukan kurban bukan. Endog bebek unggas-unggasan bukan hewan kurban bukan. Hewan kurban iku napa? Sapi, cilike wedhus, mendon niku nggih, domba niku agengipun unta. Agengipun unta. Kados bebek endog mboten kurban tapi disembelih dalam rangka napa? Siji melu hasanah pengorbanan, walaupun mboten kurban tapi hasanah pengorbanan apa yang kita punya. Nomor loro diniati ngilangi medit, ngilangi bakhil. Sing nomor telu, nah niki penting, diniati ngarep-ngarep diwai daging nang panitia. Mereka ini orang sedikit di antara kita malam takbir pada sibuk gawe sunduk sate. Ngapa kok kang gubruk temen gawe singkit ngesuk nyate temenan gitu positif akurat ya tes pak akurat pokoknya. Oh iya es akurat kok akurat sih bunyi akurat tadi. Oh beres sebule nopo ngesuke Idul Adha salat id tekan duhur pancine pada nyembelih dintene tekan maghrib amlong. Siap areng wis siapa nasi dike barang kok kangkang. Akhirnya apa yang terjadi? Husnuzon karo Pak Sudi itu ya husnuzon, ya paling esuk. Ya mandanana husnuzone ya paling esuk. Ani sana dina ajana telung dina Pak, tenang bae jana telung dina. 11 jana telung dina. Dina kelorone ya amleng pada bae. Dina ketelune ya tambah amleng. Dina kepapate bubar malah akhirnya ngomong panitia. Iya, ngono. Nyuwun wae mangsura keloloten balung pada. Akhirnya dongane elek gara-gara apa? Ngarep-ngarep dewai jebule ekspektasi tak sesuai dengan realita yang terjadi, sakitnya tuh di karena sakit tuh di sini akhirnya ngomong elek karo sapa-sapa termasuk panitia. Mulane diniati ngilangi ngarep-ngarep diwai nang panitia diparingi alhamdulillah dadi rezekine. Ora ya wis ana bebek iki, ora ya wis ana endrog iki, ora ya wis ana darah. Ya terang esuk ketelu ramane gota kitarane ngendhe ge. Blebuk ketritis pada hilang. Nggih, niku Mas, maksudnya napa? Ikut syiar ngilangi napa? Ngilangi medit, melu ngorban apa yang kita punya, mental berkorban. Wong kepengen menang ya kudu gelem berkorban, Mbak. Wong pengen menang napa? Wong pengen menang ya kudu berkorban. Korban tirakat. Ya berarti napa? Korban sing kudune nggo seneng-seneng nyepi disit, korban sing kudune mangan-mangan enak ora lah lagi tirakat duwe keinginan wetenge dikosongi. Mulane siji men ngilmu rezeki niku barokah, siji aja gengsi takon, aja ndume-ndume kepinteran. Nomor loro sifat tawadhu, nomor telu lumo, duwe sifat lumba seneng dana wewe. Sing nomor papat gentur tirakate, gentur tapane. Pak Harto dadi piyantun agung, Pak Karno dadi wong agung, sedaya sing ora duwe maune dadi wong duwe, dadi wong pangkat, dadi wong pentol, jos stop markotop, tidak lepas dari laku tirakat. Jenderal Sudirman, sapa wong ora kenal kali panjenengan Mbah Jenderal Sudirman, ya tirakate ora pain-pain lagi meriang-meriang dilakoni nggih, dilakoni berjuang. Enak-enak turun kepenak kok malah mangkat perang saking seneng tresnane karo Nusantara. Niku napa perjuangan. Lha nih jiwa kesantrian Mbah Dirman ya luar biasa.
Pangeran Mangkubumi jiwa santri ini luar biasa. Pangeran Mangkunegoro sing mengawali konsep halal bihalal awal konsepnya ya jiwane santri ini luar biasa. Pangeran Mangkunegoro niku nek sing perang lirene nyatet Quran, ngapalna Quran wis abot, lebih abot maning nulis Quran, nyatet Quran. Mulane Mas niki wonten Mbah Yai ngendika men diparingi ingatan tajem ora gampang kelalenan. Amalannya napa Bu? Deres Quran usahakan peruh diwaca tulisane senajan apal Quran. Ibu apal Yasin saben Jumat apa malam Jumat Yasinan karo muslimatan, fatayatan, grup-grup majelis takliman misale. Saya Yasin wis nglothok apal nganti kadang ana sing merem ya ora tangi-tangi. Sebulan iya bocah ngantuk banget jujak kono merem anu apal merem anu turu. Ana sing deleng ternit saking apale ya salamun qaulam min rabbil alamin tazil jama ayyuhal mujrimun saking apale. Tapi lebih saya malih jenengan buka Quran walaupun apal Yasin apal Quran lebih saya sanget nek deres Quran diwaca weruh karo tulisane nggih niku napa faedahe diparingi ora gampang pikun, ora gampang kelalen, ora gampang lupa. Walaupun lupa kelalen sandangane menungsa tapi yo ora kebangetan lagi, ora kebangetan ning gone kuntak motor nang dhuwur pawon kan kebangetan orang gone iki, orang gone. Mila niki amalan saking para ulama lek ngendika para ulama menawi dawuh men diparing ora gampang kelalen, ora gampang pikun, deres Quran usahakan diwaca weruh karo tulisane walaupun apal Quran. Allahumma astaghfirullah minal astaghfirullah minal rabbi ilman wa wafiqni sholihan. Enggak Mas? Ya Rasulullah salamun alaik فتي جيرة العالم يا أهل الجود والكرم يا أهل الجود والكرم أويتي إنسود siran kelawan muji marang pangeran kang paring rahmat lan kenikmatan rino wengine tanpa petungan rino wengine tanpa petungan sareng ya Rasulullah salamun alaihi ya rafi'al syahri wa darani
uripe ayem rumangsa tununge rasa kandayen sabar nerimo najan pas-pasan kabeh tinakdir saking pangeran kabeh tinakdir saking pangeran ya Rasulullah salamun alaik ya rafi'a syani wa daraji al-fatayani ratal alamin ya muhayyal judi wal karami ya muhayyal judi wal karami Allahumma sholli ala Muhammad. Ya Allah, dadi wontenipun keluarga besar Grumbul Cengal mriki Pak Bu, Pajero kang mriki Pak Bu, mboten naming menika inggih menika setunggal ros bunga ros seneng bakda mulane diarani badak. Bakda lepas wonten setelah Ramadan rampung urusan kali pangeran mlebu ing wulan Syawal. Syawal artine peningkatan. Aja mung rame musala langgar nang traweh tok, kebek tok nggih. Begitu badak wis rampung sembayang jamaah rampung rame-rame nangmu salam Syawal artinya peningkatan yang semugi-mugi ningkat sing apik-apik ingkang sae datang kula pribadi lan panjenengan sedaya masyarakat niki semboten namung panjenengan penting nggih saking pundi mawon sami rawuh mugi-mugi Pak Bu kula panjenengan panjenengan negara pundi panjenengan pundi Baturaden lho pundi Baturaden Karang Salam napa pundi Kemutuk lor kidul lor nggih nah jenengan pundi Sumbang niku Banjarnegara Rakit lho ya Allah nyong malah Cilacap ya nggih estu muga-muga pepanggihan mujalah santen menika muajabil wujuh wonten dalu menika Pak Bu sedaya mangge rahayu wilujeng slamet pepanggihan menika kalimbah lurah sedaya dadosaken ingkang sae sing wingi ya kana wite kana panggonane sing duren-duren roti-roti mbiyen-mbiyen saiki nuju sing luwih apik ora samaya ki madani sapa-sapa kare ditongakna sing urung apik dadi apik sing wis apik ben tambah apik kan ngaten nggih Mbak Lurah Allahumma bismillahirrahmanirrahim sareng Allahumma kitra kitri sugih sapi sugih pari Allahumma kitra kitri sugih bebek sugih meri Allahumma ubat ubet bisa nyandang bisa ngeliwet Allahumma ubat ubet muga-muga diparingi selamat Allahumma apal nggih apal enggak sareng bismillahirrahmanirrahim Allahumma ubatu kitra kitri Allahumma kitra kitri suki sapi suki pari Allahumma kitra kitri suki bebek nek meri apal nek meri Bu Allahumma ubatu bet bisa nyandang Allahumma ubatu bet pajerukan paringi Maulaya sholli wa sallim daiman abadan ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul
turja syafa'atu li kulli hauli minal ghawali ya Rabbi bil baligh maqam firlana ya wasi'al ya arhamar rahimin ya arhamar farij alal alhamdulillahi rabbil Balura ingin mboten sih niki proposal mawon pengajuannya besok bakal mangsa wayangan ya ora promosi mbok menawa kadang-kadang kan wis ngaji wis selawatan iki kari wayangan nggih Balura mugi-mugi ya oke ya ora kudu nyong dalange sing penting ya ulin sing kon anu ya maksudnya ya ya mbok menawane jenenge wong lagi pemasang lamat nggih mau menawane nggih semugi-mugi nggih Pak Lurah sedaya paringi wilujeng barokah rezeki gampang tur-aturan belara-belara barokah dadosaken ati adem ayem tentrem barokah wilujeng selamat al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Katuran pranata cara ingkang kepareng mimpin doa stungkara kula sumanggaken mbok pilih wonten Mbah Ye kepareng mimpin doa ingkang kapiji monggo kula sumanggaaken katuran pranata cara monggo saking panitia pun tiba sing mangat Mbak MC ingkang mimpin doa borongan Mbak Lurah borongan ya sekarang kepeman dan tanak dari borongan gitu ya untung rasisan gawat rata grewek tadi bon sareng dongo nggih dongo karo dereng landhep tapi dongo panjenengan saya ingkang langkung-langkung dijabah kali Allah meluani dongo sarang-sarang carawit gede ben amrul woh sing apik ling ngurak bareng amin ya Allah ya Allah amin ya Allah ya Rabbal Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana 'abduka wa ana 'ala 'ahdika wa 'adika mastata'tu bika min syarri ma sana'tu wa a'udzu laka bi ni'matika 'alayya wa a'udzu bi dhanbi faghfir li la yaghfiru dhunuba illa anta rabbana talamna nafsana wa illa mudhaghfir la tarhamna lanakunanna minal khasirin rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna muttaqina imama Allahumma shalli ala sayyidina Muhammadin salatan tunajjina biha min jamil ahwal wa ta'diluna biha jamil hajat wa tutahhiruna biha min jamil syahada wa nabiyya 'indaka 'ala darajat wa tubalighna wa sal ghayat min إنك على كل شيء قدير اللهم نجعلك سلامة في ديننا وعافية الجسدين وبركة في رزقنا وزيادة في علمنا وطوبة قبل المدينة ورحمة عند المدينة ومغفرة بعد المدينة اللهم اهدنا علينا في شجرة المدينة والنجاة من النار والعبد الحساب ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين بسر الفاتحة. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa nasta'in shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik walhamdulillahi rabbil wilujeng kondur Bapak Ibu ingkang kula hormati sedaya muga-muga ming saged pepanggihan malih lain wekdal lan kesempatan ingkang langkung-langkung berkahipun Allahumma sehat-sehat nggih Pak nggih sedaya kondur wilujeng selamat lan benjang saged panggih Mbak Lurah, Pak Babin Kemtikas, Pak Suridol, sedaya Mbak Kacik parang Somarawu, Mbah keparang Somarawu, Pak Mangapunten matur sanget. Allahumma fi bilang pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.